Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa middana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa akhwalihi fid dharaini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makana lan ora ana iku lil mukminin keduwe wong mukmin apa ayak tula apa yen to mateni sapa mukmin mukminan ing wong mukmin liyane. Ae mayam bagi tegese ora kena utawa tegese ora seyogyane ayas dura yen to metu sapa mukmin ngene ai mayam bagi tegese ora seyogyane apa ayas dura yen to metu minhu saking wong mukmin qatlun apa mateni lahu marang wong mukmin liya illa khata'a kejaba krana luput. Illa khotoan kejaba kaluputan. Mukhtian hale kaluputan fi qatlihi ing dalem matenine wong mukmin min ghairi qasdin saking ora anane diseja. Saking ora anane diseja. Jadi maknane tidak patut orang itu mengatakan dia mukmin, ya. Dia mukmin tapi melakukan pembunuhan terhadap mukmin yang lain itu enggak patut, tidak boleh, bahkan hukumnya dosa gede. Mula amit nyuwun sewu. Meskipun berbeda pemahaman, selama podo-podo wong mukmin, selama podo-podo wong muslim, bahkan dengan orang non muslim sekalipun ketika mereka tidak harbi, tidak memerangi. Selama mereka tidak memerangi, haram hukumnya membunuh orang lain. Soalnya maqasid syariah salah satunya niku hifdzun nafsi. Hifdzun nafsi niku menjaga jiwa. Podo-podo muslime, podo-podo mukmine, kita dilarang untuk menyakiti, apalagi membunuh. Mula bosanto ojo sithik-sithik bunuh. Nah, iki bahaya. Tidak boleh layam bagi ayam bagi, gak oleh babar blas. Ucapan mawon lho mboten patut. Ayas dura minhu qatlun lahu, misale kohmul saking getinge karo sing jenenge ponsen. Wah, santet ae pateni wae. Selama misalnya nyuwun sewu ponsen yo mukmin, kohmul apalagi yang mengatakan kuwi mukmin gak patut ngomong koyok ngono mawon mboten patut, apalagi melakukan hal tersebut. Mboten patut. Ngono kok kadang sithik-sithik ana padha-padha wong Islame mung gara-gara berbeda pemahaman sithik-sithik diarani kafir, kan yo repot. Padahal wong kafir wae lho gak oleh diperangi. Kecuali harbi, mereka memerangi kita maka kita boleh memerangi balik, serta pembunuhan yang terjadi dalam peperangan itu tidak masalah. Lah nek wong mukmin wis darani kafir yo repot. Nggih ta? Repot nek ngoten. Illa khata'a kejaba pembunuhan itu memang tidak disengaja dan terjadi karena luput, karena salah. Ai mukhtian fi qatlihi, pale salah min ghairi qasdin tanpa disengaja. Tanpa disengaja. Keranten napa pembunuhan itu di dalam fikih wonten 3. Wonten secara garis besar wonten kalih matlaah. Jadi fi fikhil jinayah, di dalam fikih jinayah al-qatlu niku kismani. Pembunuhan itu ada 2 bentuk secara garis besar. Nomor setunggal al-qatlu al-mubah. Pembunuhan yang diperbolehkan.
Yaitu apa? Yang pertama, fil qital ma'a wujudi syartifihi. Pembunuhan diperbolehkan itu pembunuhan di dalam qital, peperangan. Itu pun ma'a syartifihi. Ada syaratnya. Satu, enggak boleh dalam perang membunuh wanita. Tidak boleh dalam perang membunuh masyarakat yang tidak ikut berperang. Tidak boleh dalam peperangan membunuh tokoh agama. Tidak boleh dalam berperang membunuh anak kecil. Tidak boleh membunuh orang tua. Loh, syaratnya wakeh. Zamannya Kanjeng Nabi ketika perang, niku syaratnya kuat, ora asal-asalan perang terus potan pateni wae. Untung zamannya Kanjeng Nabi durung ana Bosanto, jajal ono. Wah, bahaya. Lah iya. Tapi ketika terjadi pembunuhan di dalam perang, itu masuk kategori al-qatlu al-mubah. Karena tidak bisa dihindari. Awak dhewe menghindari, nggak pengen membunuh, ya bunuh dewe malah. Ya nggak ada keinginan, tapi dalam perang itu pasti sebuah keniscayaan. Nomor kali al-qatlu al-mubah niku at-tahkim. At-tahkim ma'a wujudi syartifihi. At-tahkim ten mriki maksude kisos. Kisos ki apa? Nek ana wong mukmin kok mateni wong mukmin liyane bil amdi kelawan dense ngojo dan berencana, maka secara Islam niku kan dikisos. Jenenge dikisos kan yo hutang nyawa dibayar nyawa. Maka algojo yang bertugas membunuh pembunuh ini tadi niku mboten dikategorikan pembunuhan yang diharamkan, tapi pembunuhan yang diperbolehkan karena dia menjalankan tugas algojo ini mau untuk menghukum, mengkisos pembunuh. Dalam Islam. Utawa misalnya di dalam Islam, dalam dunia Islam, wonten apa misalnya negara Islam yang kita bicarakan orang Indonesia. Misalnya negara Islam ono tukang eksekusi, terus disuruh mengeksekusi orang yang zina muhson. Wong zina muhson, zina nek wis dibojo, kuwi jenenge zina muhson. Kuwi hukumane dalam negara Islam kan dirajam sampai mati. Lho, sing ngrajam ngantemi wonge dikubur sakmene terus diantemi. Lho, sing ngantemi itu kan berarti membunuh, tapi karena itu sengaja dimaksudkan tahkim, penghukuman, maka tidak masalah. Nah, kalau di Indonesia ya ora iso diterapke, wong kita bukan negara Islam. Kita negara demokrasi. Loh, demokrasi berarti gak mengikuti sunnah Nabi. Ya mengikuti. Kenapa? Karena negara demokrasi ini mengikuti Khulafaur Rasyidin, salah satunya Umar bin Khattab. Ketika ada orang salah wajib ada tahkim, ada pengadilan. Dan nanti wajib dihukum dengan penjara. Ora kudu pateni nyolong potong tangannya ra kudu ngoten. Soalnya kita bukan negara Islam. Lho zamane Kanjeng Nabi kok nganggo negara Islam? Nggih. Soalnya napa? Zamane Kanjeng Nabi masyarakat masih belum luas. Sementara zamane Sayyidina Umar itu sudah terjadi banyak futuhat. Banyak sekali penaklukan. Negara-negara sing Islame isih kurang, negara-negara sing pemahaman keislaman tesih kurang niku pun banyak terjadi penaklukan. Maka hukum Islam niku harus muqtadul hal. Hukum Islam muqtadul hal. Kenapa? Karena kondisi wong sing paham agama karo negara sing urung paham agama aja dipadake. Kondisi negara yang mayoritas semuanya Islam, semuanya dengan negara yang campur multikultural itu jangan disamakan. Akhirnya Sayyidina Umar istihad gawe penjara, istihad damel damel pengadilan. Terus ijtihad semua tanah boleh dimiliki, tanah tidak dimiliki negara.
Tanah boleh dimiliki pribadi tapi tetap bayar pajak cara sakniki. Khosraj. Oh jajar ana Sayyidina Umar. Kula panjenengan sedaya ora duwe tanah. Tanah sak donya iki nggene waliyul amri, pemimpin. Oh, ini pemimpin. Iya. Benar-benar Indonesia ini memang mengikuti Sayyidina Umar. Oke, kembali ke persoalan. Berarti qatlu pembunuhan dalam fikih jinayah ada dua. Yang pertama qatlul mubah. Qatlul mubah wonten kalih. Iki mau apa? Al qatlu fil qital ma'a wujudi syarti wal qatlu fit tahkim awil qisas. Pembunuhan dalam tahkim penghukuman atau qisas. Coret-coret mawon kitabe aja wedi salah. Kitabe jenengan coret, sok nang nggone akhirat ki dadi seksi. Aku lho tau digawe ngaji. Senajan ora iso diwaca. Oh, kitabku ki lho coret-coretan kabeh. Nek isih kurang tulisane nyuwek kertas kian. Iya. Ora dosa lho iki tafsir ayat Quran kok. Iki tafsir dudu ayat, maksudnya dudu Al-Qur'an. Nek Al-Qur'an ora oleh mbok coreti. Lah nek tafsir memang kanggo sina coreti mawon gak apa-apa. Sing penting aja mbok gambari iwak. Coreti pemahaman. Ya sing nomor kalih disebut al-qatlu al-mamnu. Pembunuhan yang dilarang. Berarti hukumnya haram. Al-qatlu al-mamnu krana dilarang hukumnya haram dan yang membunuh wajib ada hukuman. Al-qatlu al-mamnu wonten tiga. Al-qatlu al-mamnu wonten tiga. Ayat 92 niki menjelaskan salah satu dari al-qatlu al-mamnu, yaitu pembunuhan khata', al-qatlul khata'. Pembunuhan yang dilarang wonten tiga. Nomor setunggal qatlul khata', pembunuhan yang salah dan tidak disengaja. Niku nomor setunggal. Lho kenging napa kok tak walik soalnya ayate ngoten. Mangke ayat 93 niku baru qatlul amdi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Nah, itu nanti. Sakniki kan maka nali mukminin ayyaktu mu'minan illa khotoan. Berarti nomor satu dari pembunuhan yang dilarang adalah qatlul khata', pembunuhan yang salah dan tidak min ghairi qasdin, tidak disengaja. Lho pembunuhan yang tidak disengaja qatlul khata' niku napa qatlul khata' kuwi? Qatlul khata' yaitu jadi ngeten, melakukan sesuatu yang tidak melakukan sesuatu yang tidak diniati untuk membunuh, tidak ada kesengajaan untuk membunuh, dan hal yang dilakukan memang tidak menjadi sebab kematian. Melakukan sesuatu yang tidak diniati membunuh, tidak ada kesengajaan untuk membunuh, dan hal yang dilakukan memang tidak menyebabkan kematian secara logika. Contoh ngene misalnya, kohmul gek mlaku. Ya, kohmul gek mlaku, terus kula gek mangan telo. Wah, ana kohmul tak sawat telo gak empuk to, lumpuk. Begitu tak sawat, lah kok misalnya kena bathuke langsung mati. Langsung misale kenot telo, jajal yo, aja ning kono mati tenan kok qatlul khata' kok. Melakukan sesuatu, kula ngantem kohmul kan niate ora mateni. Nek niat mateni ngopo nyawat telo, nyawat langsung bendo ae sekalian. Dan tidak sengaja membunuh.
dengan alat atau dengan pekerjaan yang tidak menyebabkan kematian. Lah kok dilalai takdire pas kena telo pek. Ngono. Berarti meskipun sedemikian, kula nglempar iki naudzubillah tetap diarani pembunuh, tapi pembunuhan yang khotok, pembunuhan yang salah. Karena Islam niku tetap napa? Tetap diarani pembunuh. Kenapa? Karena menyebabkan kematian. Meskipun sebenarnya pekerjaannya tidak menyebabkan kematian. Lu masalah mati be ora lah takdir to pancen. Tapi kan kenapa dia mati? Oh sebab diantem telo godhog. Kuwi cara dadi berita virale masyaallah kuwi. Lah iya. Ngisin-ngisini. Wah tenan. Oh jebule ngene to ngaji mbet malam Minggu dibelan-belani udanan mung kena telo wae mah. Wah remeh tenan nek kuwi. Kuwi cara kedadian kaya ngono mending teko apa jasate dibuak wae ndak konangan kira. Nah niku diarani qatul khata. Definisine ngoten kuwi lah pokoke. Lah waman lan sapane wong kota kang mateni ya man mukminan ing wong mukmin khotoan hale mateni kaluputan. To hale kaluputan. Bian kosoda kelawan yen to nyejo sapa man rom ya goirihi ing balang liyane man. Tapi liyane man niku tetap sesama mukmin. Kasoidin. Nggih. Kasoidin dadi ana wong bian kosoda kelawan yen to nyejo sapa man rom ya goirihi ing balang liyane man. Kasoidin kaya berburu misale. Kang Wiyono berburu nggone sawah teko ngetapel manuk apa ngetapel kidang apa-apa lah berburu. Au sajaroten utawa wit ngetapel duren. Wah ana duren wonge medhit iki tapel wae ben nyeblok durene. Fa asobahu mongko ngenani apa rabyun hu ing mukmin. Lah kok kenane pas ngetapel mboten kena durene kena sing duwe. Padahal ya wis di planteng ngeten ngene durene mendal. Des sing duwe gek nunggone ngene kena des mati. Nah, jenenge ulama zaman biyen iki kadang ya pikirane itu ngopo ya? Maju ke depan. Kok koyo ngono ya iso dirangkai tekan hukum kok ya. Menafsiri ayate Gusti Allah. Audorobahu utawa mukul sapa wong hu ing mukmin bima kelawan barang layak tulu kang ora bisa mateni apa magoliban ing dalem lumrahe. Contoh mukul apa ya misalnya ana mlaku teko mbok teblek gegere blek lah kok mati. Misalnya koyok ngoten. Nah, jika ada seorang mukmin yang membunuh secara khotok terhadap mukmin yang lain dengan sesuatu yang memang ora iso mateni normale. Nah, maka fatahriru monggo wajib merdekaake aitkun tegese merdekaake itku rokobatin merdekake budak nasamatin tegese awak-awakan mukminatin kang mukmin. Alaihi ay wa alaihi tegese lan wajib ing atase wong mau selain memerdekakan budak mukmin wadiyatun apa bayar diat musallamatun diate diat mukhafafah diat sing enteng musallamatun kang den pasrahake ai muaddatun tegese kang den bayarake apa diat ila alihi marang keluargane korban keluargane man ai warasatil maktul tegese ahli warise wong kang terbunuh
Penjelasannya mangkir ya. Illa ayyasaddaku kejaba yen to nyedekahake sapa ahlihi utawa warasatil maktul. Ayyasaddaku tegese nyedekahake sapa ahlihi alaihi ing atase qatil biha kelawan nyedekahke biha kelawan diat bi ayafu kelawan yen to ngapura sapa ahlihi anha ninggal saking diat wa bayanat lan mertelaake apa sunatu apa sunnah ai hadis annaha ing setune diat mi'atun iku 100 minal ibili saking unta isruna umur 20 isruna 20 bintu makhodin apane unta bintu makhod. Jadi 100 unta 20 bintu makhot wa kada banatu labunin lan kaya mengkono-mengkono unta wa kada lan iku kaya mengkono-mengkono isruna ibil mau banatu labunin utawi bintu labun. Engko penjelasannya mangke bintu labun. Wa banu labunin lan 20 banu labun wa khikokun lan 20 hikok wajidaun lan 20 jid'ah. Wa annaha lan setune diat iku ala akilatil qatil iku wajib ing ngatasé wong kang duweni akal saka keluargane wong kang mateni. Wahum utawi aran akilatul qatil asobatuhu iku asobahe wong kang den pateni ilal asla angin wong tuwa keluarga sing ahli waris kecuali wong tuwa sing wajib mbayarke wal far'a lan anak muwazzaratan khaliden dum-dum alaihim ing atase asobah kabeh. Dadi kabeh kuwi mau kan dibayarke nggih. Dibayarke sing kena denda sinten? Sing kena denda keluargane kecuali wong tuwa. Wong tuwane ora usah bayar denda. Maksude napa di dumrata ngono lho. Kon urunan bayarke denda. Wis engko sik pembahasan engko sik tak wacane sik. Ala sisinina ing atase zaman 3 tahun iso dicicil 3 tahun. Alal ghani iku wajib ing atase wong kang sugih minhum saking asoba kabeh nisfu dinarin utawi separone dinar wal mutawasit utawi wong kang tengah-tengahan iku rubuun iku seprapat dinar kula sanatin ing dalem saben-saben tahun. Keluargane sing sugih untuk bagian setengah dijaluki urun. Nek ora patek sugih nggih seprapat ben ora ngabotke maksude niku. Wong soalé napa? Soalé ora sengaja mateni. Tapi tetap hukum tetap ada. Fa ilam yafu mongko lamun ora ngapura sapa keluarga ahlu waris mau lho. Ahlihi mau. Famin baitil mal mongko saking bayar. Fa ilam yafu. Ora yafu ya. Fa ilam yafu mongko lamun ora kuwasa, mongko nyamuk lamun ora duwe sapa akilatul qatil. Famin baitil mal mongko ngalap saking baitul mal.
Fa in ta'adzara mongko lamun angel apa baitul mal kok angel. Fa alal jani mongko wajib ing atase wong kang natoni. Mongko wajib ing atase wong kang natoni. Intine ngeten. Ten gene ayat niki terkait dengan kasus pembunuhan qatlul khata niku terbagi menjadi tiga. Terbagi menjadi tiga. Sing pertama sing kula waca mau niku bagian sing pertama. Qatlul khata pembunuhan tidak disengaja, sing mateni jelas wong mukmin, wong muslim. Soalnya napa? Wong jenenge hukum fikih kan mesti kanggo wong kurbane muslim. Sing pertama sing kula waca mau. Yang membunuh khotok iki wong muslim, kurbane muslim, tur keluargane keluarga muslim. Keluargane ya keluarga muslim. Maka hukumnya apa ketika terjadi qatlul khotok sedemikian rupa? Hukumnya ada dua, hukum yang berkaitan dengan haknya Gusti Allah, nomor kali hukum yang berkaitan dengan hak manusia. Yang berkaitan dengan hak Gusti Allah jelas tunggal taubat. Kira? Taubat. Nomor kali kafarat. Hak Gusti Allah. Nomor siji taubat, nomor loro kafarah. Lho kok taubat soalnya senajan khotok, senajan gak disengaja wis mateni wong liya walaupun tidak ada keinginan dan tidak disengaja. Bahkan kaget lho diantem telo wae kok mati. Lah jebule ngoten. Lho kuwi napa hukumane nek hak Gusti Allah si pembunuh ini, pembunuh khotok maksudnya wajib taubat. Nomor loro bayar kafarat. Kafarate napa? Niki wau. Itku raqabah, tahriru raqabah mukminah, memerdekakan budak mukmin. Niku kafarat. Lho lha nek budake mboten wonten. Wong zaman saiki wis gak ana budak. Mangke ayate wonten. Tapi kita jelas kiriyen berarti. Fasya musahro ini mutatabi'aini. Kerana saiki wis ora ana budak, ya maka tahrir raqabatin diganti puasa 2 bulan berturut-turut. Niku hukuman terkait dengan haknya Gusti Allah. Berarti nek ana wong melakukan pembunuhan yang tidak disengaja qatlul khata, satu tobat kepada Allah, yang kedua memerdekakan budak karena enggak ada diganti puasa 2 bulan berturut-turut. Kuwi gek hak memenuhi haknya Allah. Ben tobaté diterima. Plus hake menungso. Plus haknya manusia. Lah sing haknya manusia, hukuman haknya manusia untuk yang qatlul khata. Qatlul khata haknya manusia. Niku napa? Mbayar diyat. Apa? Diyat. Nek hake Gusti Allah mau napa? Kafarat. Kafarat ki hake Gusti Allah. Hake menungso plus diat berarti. Diat niku napa? Diat niku ya denda. Soalnya napa? Pembunuhan itu melanggar dua hak, hake Allah karo hake menungso. Makanya tetap wajib bayar diat. Lho diate napa qatlul khata? Qatlul khata sing nomor setunggal iki mau. Qatlul khata sing kurbane mukmin ya keluargane mukmin. Niku hukumane ana kalih hake Gusti Allah rupane taubat karo kafarat. Kafarate memerdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut, hake menungso diat. Diat isine napa? Isine diat niku nek ten mriki mau wis diwaca mi'atun minal ibil. Diate 100 unta. Diate 100 unta.
Jika 100 unta. Jika yang terbunuh nek ten fikih wonten pembagiane. Nek ten gene tafsir niki digenepke mung 100 unta. Tapi nek ten fikih wonten dua pendapat. Pendapat yang pertama ya padha lanang wedok 100 unta. Tapi pendapat yang kedua, kalau bukan si pembunuh ya, yang melakukan qatul khata ini laki-laki dendone 100 unta, tapi kalau yang melakukan ini perempuan 50 unta. 50 unta. Dan 50 atau 100 unta tadi niku mboten sak jenis. Terbagi menjadi 5 jenis. Terbagi menjadi 5 jenis. Yang pertama 20 unta, nggih. 20 unta betina usia 1 tahun. Disebut bintu makhot. Nah, niku napa? 20 bintu makhot, 20 unta betina usia 1 tahun. Itu yang pertama. Yang kedua, 20 unta betina usia 2 tahun. Bahwa kasebut bintu labun. Berarti sepinten nisan? 40 to nggih. 20 bintu makhot, 20 bintu labun. 20 ekor betina usia 1 tahun, 20 ekor betina usia 2 tahun. Sing nomor 3 Banu Labun. 20 unta jantan usia 2 tahun. 20 unta jantan usia 2 tahun. Berarti sudah wisan kira. Nomor 3 ki khikok. Khikok niku napa? 20 unta betina usia 3 tahun. 20 unta betina usia 3 tahun. Khikok. Nomor gangsal jidak. Jidak ki apa? Jidak ki 20. 20 unta jantan usia 4 tahun. Pokoke ana jadaah jidak niku berarti jantan usia 4 tahun. Nah, 20 unta jantan usia 4 tahun. Niku diate. Niku diate. Lah qatul khata diat sing 100 unta mau iso dicicil 3 tahun. 1 saged dicicil 3 tahun ora langsung dibayar ke. Nomor kalih ora mung dicicil 3 tahun tok, iso disangga bareng-bareng keluarga urunan. Dan urunan itu mboten utang lho nggih. Mboten utang. Misal si A melakukan qatul khata, keluargane A iki urunan, boleh. Tapi orang tua mboten, soalnya orang tua kan mesake posisine. Wis kena mental. Makane kecuali orang tua. Bocah iki mau urunan, apa jenenge ngejak keluargane. Misalnya kok ora iso ditangani dhewe. Boleh. Kalau dia sendiri nggak mampu, boleh minta tolong urunan keluarganya. Tapi kalau mampu sendiri, fa'alal jani. Fa'alal jani. Lah nek misale fa'alal jani gak mampu keluargane ora mampu. Ya keluargane ya ora mampu baitul mal. Baitul mal angel, balik malih nang gone jani, kon utang berarti. Urutane kan ngoten. Lho, kuwi lho Islam ngatur ben ngopo ben ora ana sing mateni biar tidak ada orang Islam itu menjadi pembunuh sampai hukumannya seberat itu. Padahal kuwi mung qatlul khata. Mung qatlul khata. Lah kalau keluarga korban maafkan dan mengikhlaskan dendane, wis wong awakmu ki ora salah, awakmu niate ngantem duren, jebule mendal kena anakku, misale. Anakku gak ono ora salahmu, salahe durene misale. Ya wis awakmu gak usah tak denda, ya gak tak laporke polisi, wis tak ngapura lah.
mesake. Nek wis kaya ngono, ya ampun, tugase berarti cuma kafarat karo tobat. Hake menungso gak usah karena sudah ikhlas waqatul khata. Berarti diat sing 100 unta mau hilang. Maksudnya gak berlaku karena sudah dimaafkan. Mahum nggih? Lah nek kafarate tetep urusane Gusti Allah. Berarti tetap puasa 2 bulan berturut. Nah, mahum nggih? Mahum. Niku yang pertama berarti keluargane mukmin, nggih. Yang dibunuh mukmin kurbane keluargane ya mukmin. Wa ingkana fa ingkana mongko lamun ana sapa al maktulu wong kang terbunuh iku ming kaumin saking kaum aduwin kang dadi satru ai harbin tegese nyatru perang lakum kedue sira kabeh wa huwa hale utawi maktul iku mukminun mukmin tapi keluargane keluarga sing nyatroni Islam mukmin tapi keluargane musuhi Islam. Jadi pembunuhan yang kedua yang terbunuh tidak sengaja ini orangnya mukmin tapi keluargane bukan orang mukmin bahkan memusuhi Islam. Jika terjadi seperti itu, maka tetap fatahriru raqabatin mukminatin mongko wajib merdekaake budak mukmin ala qatilihi ing ngatasé wong kang mateni. Sing kedua mau al maktul min qaumin aduwin. Kafaratan krana dadi kafarat. Tapi wala diatalan ora ana diat iku maujud tusallamu kang den pasrahke ila ahlihi marang keluargane maktul min qaumin aduwin. Li khirabatihim krana satrune ahlihi. Jadi yang kedua, korban mukmin tapi keluargane non mukmin utawa keluargane malah musuhi Islam. Maka jika terjadi qatlul khata, yang perlu digarisbawahi qatlul khata, dia hanya terbebani hak Gusti Allah. Soalnya hak menungso ora berhak wong mereka memusuhi Islam keluargane. Hak Gusti Allah apa? Ya niku wau padha tobat karo kafarate apa wau? Merdekake budak mukmin karena tidak ada digantos puasa.